Wiroto Parwa, iku lakon babagan wektu, sepi sawisa badai. Pandawa, kudu urip nyamar, ing nagara, Wiroto. Ninggal identitas satria, supaya ora ketahuan mungsuh, ing lapisan hakikat. Iki gambaran fase spiritual nalika kematangan batin ora, perlu dipamerake. Kadang cahya, justru, luih aman nalika, dilindungi kerendahan hati. Nyamar, ngepas topeng aku, satria gelem dadi wong biasa. Ana sing dadi juru masak, penggembala, guru tari. Iki simbol jero banget, nalika wong wis wiwit, ngerti hakikat. Duweke ora gumantung maneh, marang gelar utawa pengakuan. Sing ngerti jero owek, biasane, ora sibuk pengen katon geda. Ing tasawuf, iki cedak karo sifat tawadu, andap asor sing ora digawego. Masa sepi, iku masa mateng. Wiroto Parwa, ora rame perang, nanging rame proses batin. Kaya paris sing lagi isi, tambah isi malah tambah ndukuk. Kadang urip ngawa wong lebu fase ora katon, ora disorot, ora dielu-elukan, nanging justru ingka, jiwa dadi luwih stabil. Ana, kauruh, alis, wit ora langsung dhuwur. Oyota sing luwih disik, digedeke king peteng lemah. Nahan kekuatan, tanda kedewasaan. Bayangna endu, kemampuan gede, nanging milih ora nuduhake. Iki, ora gampang. Ego seneng, diakoni. Wiroto Parwa ngajari, yen, ora kabeh, kebenaran kudu langsung diumumake. Ana wektu kanggo meneng, ana wektu kanggo maju. Banyu sing jero, biasane milih tanpa suara. Marifatullah kerep tuwuh ing kesunyian, dudu ing keramaian pujian. Identitas sejati ora bisa ilang. Sanajan nyamar, Pandawa tetep Pandawa. Iki pitutur penting. Hakikat diri ora gumantung sandangan sosial. Nalika wong wis nyentuh kesadaran ilahi, dheweke tetep dadi awake. Entuk utawa ora, entuk panggonan terhormat. Makuta batin ora bisa dicopot, mung amarga kahanan. Kenapa kamulian kudu ndelik? Ana wektu nalika cahya, isi rawan, diterpa angin iri, lan permusuhan. Endelik dudu tanda wedi, nanging strategi kebijaksanaan. Srengenge, we ora langsung madangi wengi. Dheweke ngenteni, wektu fajar. Iki nuduhake yen perjalanan spiritual uga endu. Ritme, fase, katon. Fase, didehelikake. Fase, sumunar. Kabeh, perlu. Hakikat Mahrifatullah, ing Wiroto Parwa. Lakon iki, kaya wanti-wanti lembut. Aja nganggep sepi minangka kemunduran.